Lembandini ingkang tinitian Bathari Uma mewaiwang pikulun Manikmaya ing sekawit wis ketetangi hardaning kakung ing kaduk kepanasen mila dupi nalika semanten sesarengan teh Lembandini saya ora kuat angampah hardaning nepsu legi sang Manikmaya langkung-langkung lamun tok anggondo sariraning Bathari Uma imbane nganti kaya singa arsa anubruk punang menjangan parandene ngampah sang Manikmaya tansaya dangu tan kuat awit ana samirana ingkang anyingkap inggih menika nyamping ingkang denagem dening Bathari Uma temah katon wentise mencorong kaya kencana sinangling kedhet tesmak iwang pikulun Manikmaya wis paspaosaken wentising Bathari Uma temah sakala jebol bebetening jiwa kadewatan tanpa beda kaya kakung ingkang ngumbar hawa nafsu punang perji saya atos nalika semanten tan kuat ngampah hardaning kanepson ing pangajap arsa ditamaken dening Bathari Uma parandening mangke tan wantun sang Bathari Uma nglanggati pikulun Manikmaya wong sak nginggiling Lembandini sigra angoncati sareng koma kurip sareng muncrating toya koma muncrat temah dawah wonten ing samudra kocap nalika semanten ujaring para sepuh hambabar Bathara kula oncat sang Bathari Uma pungun-pungun iwang Manikmaya sawus guayane kagelan penggalih temah mobal babal kan sore tobat lenggut lampahing Lembandini ingkang tinitian Bathari Uma mewaiwang pikulun Manikmaya ing sekawit wis ketetangi hardaning kakung ing kaduk kepanasen mila dupi nalika semanten sesarengan teh Lembandini saya ora kuat angampah hardaning nepsu legi sang Manikmaya langkung-langkung lamun tok anggondo sariraning Bathari Uma imbane nganti kaya singa arsa anubruk punang menjangan parandene ngampah sang Manikmaya tansaya dangu tan kuat awit ana